mempercontoh pejabat itu sing sae, Mas. Dadi jen rakyate niku jenengan retos mungkin pripun sing sae niku sing pundi. Mboten kok kados panjenengan ngeten niku. Mboten saged dicontoh pejabat-pejabat ngoten niku. Percaya kali putra-putrane jenengan. Ngelokke apa? Ora nggo helm. Ora nggawa plat iki. Lah kuwi ora reti iki motor sport kok. Ora iso. Iki ora enek kuncine, biasane kayak motor-motor biasa ngono kae enek kuncine. Memang carane piye to? Angel men carane. Kuncine ora enek lah terus nguripne piye? Dituntun ya. Jotane yo ora enek. Wah, iki. Kan iki sepeda ngapil. Napa sepeda nyolong. Ngomong apa? Silianmu kuwi ngawur iki lho. Bar ngreyen saka showroom silianmu isin-isin. Mosok wong bakal lho delok seragaman komplit yo ngene kok silian. Ini iki saora-orane mitra solusi. Ngerti ora kowe? Mosok jenengan saking mriko, saged ugi mriki, bareng jenengan pateni. Nah kok betul saged urip kene iku pripun? Panjenengan lucu lho ini. Jul. Ini iki carane piye to? Aku iki ora ngerti soalé. Iki ndek mau ceritane iki. Yo reyenan ning lali rate kok masih ning servis. Urip kene piye to? Aku ra mesti ora enek kaya kunci-kunci biasa, kaya titik biasa. Ya golek-golek ora enek ya. Apa enek anune ya? Tanda-tandane sing iso nggo nguripke ya. Niki lho Pak, kuncine niki nek jenengan pengen retos. Nah, kalau jenengan nyampil motor, ngakune saking showroom ngreyen. Oh, emang benake ngeten, carane benake iki. Kuncine niki lho Pak. Niki, aten beton niki. Yo. Oh, ngatos